Wong kuluke we sesak kok. Sesake ndasmu. Joreng, kena nesu tenan kuwi ora. Yo kuluke pas iki. Ukuran pira? 36. Wih, sirah apa gentong? Gentong mandake padasan. Iya, wis ora apa-apa ra. Gelem ra gelem mau ngene iki. Ya wis sakarepmu. Ana diseneni bubar. Ya ora. Jagat dibubar dulu. Ya. Ya wis sakarepmu. Alah. Alah apa? Gatut kaca kok alah. Ora kaya jarike barang kaya pas ngono lho. Ngukur. Gelar budaya. Pringgondane ra ono gelar budaya. Oh iya. Iki awak dhewe sowan ning Pringgondane ora. Tajen kene. Tajen apa Pringgondane? Ya wis ora apa-apa wis. Aja nolo garing dalem ndara. Preto dalem ndara. Ngerti iki sapa? Ndara Gatotkaca dengkele amah. Oh, garing kula untir aja. Ming sithik duntir. Nanten entek ora. Ya wis ora. Ning linggo ngisor. Ra iso Gatotkaca linggo ngisor.